Mu gelem apa ora den boyong ning Arjuna. Jenengan Arjuna senget masining Amarta Arjuna Mesubrata semedi kanggo awakmu saiki sampai mapak ning tanah Palembang ning negeri seberang. Tegasaken omong kang dingin, tegasaken janji kang dingin. Kula mung rakat ngen pisahkaken kalian jenengan. Kula pengen nyeliku pengen bebarengan kalian raka kemawon mong pisah go Arjuna. Apa awakmu wis weruh jawaban ini bagus mau? Kula bakal ninggal tanah Palembang sedene panjenengan bisa keboyong ning negeri Amarta. Sarang mama bumi mulya dewe, mama bumi maturke suwun. Kocapang ning batining Kijaka Sedana bakal gawe akal-akalan sinasat bab Nyi Bagusri ora bisa keboyong ning Arjuna digawa Mang Amarta. Den cekel yaitu Nyi Bagusri mau den geong-geong den gudang-gudang ning Kijaka Sedana. Sarang mama bumi